Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh. To. Digantung nang kono aku. Ya, ya Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas, Mamas, Allah. Jan Mamas iki muga ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok ninggal wasiat ora arepan. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah aku kok keloro-loro. Ora kok aku kok. Ora guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Puas. Lah ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Nah iya to. Setia ya. Jale mengke lak jenengan. Napa santai nek kula niku santai. Oh iya delok wiyaga nek sampe sambat delok wae. Khusus Mbak Anteng pokoke. Kula pelok bareng tapi alon-alon nggih, Pak. Weh, ora apa-apa. Senengane sing alon-alon soalnya. Niki masalahnya nek kula ajenge mangap saking iten A niku rada kangelan. Nah niku wong saged. Lah yo iki yo lara. Ayo demi Monggo Pak. Asmara ndono melok barang. Wah itu. Top tenan pokoknya. Aduh lah. Dalam? Arep dikancani apa ora? Kancani. Oh iya. Luar biasa. Ben ora cerak-cerak wae kuwi. Oh iki seneng banget. Aura bidadari dadi aura. Ruwet to dadi kandhane kok. Ayo Dek. Ya nyapa to? Iki sing wedok kok. Wes kowe. Wes. Ra apa-apa aku mbiyen ya kuru. Ya ngene iki tandane berarti aku oleh bojo sing garai ayam. Wah. Iya. Kayak pecaten kayak. Sopo, Mbak? Kae lho. Kowe lah kae penyemangat e. Penglaris loro kok. Sabar ya. Innallaha ma'as-sabirin. Nah, wong sabar kekasih Allah. Nek kae kekasih iblis. Kae iki petunjuk jalan. Petunjuk jalan kae iki. Iki nanti Mas, iki nanti. Nganan.
Bareng-bareng. Bareng. Bareng yo. Iya iya. Tenan ya. Aja salah. Kowe ora nek kleru kowe. Tan kena. Ma aku baleni lho, jerene mau biasa. Ya biasa. Lah kowe mbok tambahi medon no ya. Iya baleni. Baleni. Iki adewe padha kedirine kudu menyatukan rasa. Nah iya to. Tan. Wah sumpah Aris sih ya. Tan kena numbas arta Sudah. Nyatu ya? Sudah, ini sudah. Iya, oh belum. Oh iya. Satu putaran? Weh. Satu gongan. Khusus Mbak Anteng kok 6. Nyetel radio e. Ora apa-apa nek rekamane kono kabeh. Apa iki? Jenang gula. Oh nggih. Aja didoi. Oh ngono. Oh iya. Kadung. Jenang kowe ojo lali marang aku iki bakal was nalikane nandang susah sapa sing ngancani
Wes, Kadi. nggih matur sembah nuwun nggih. Nggih. Cih. Duh. Wes, gek lungguh meneh. Gek dolanan game meneh. Oh, sekarang yo. Alah. Lagu loro kuwi. Seberarti wis sing wis masuk rada gunyak sithik. Tetep penake kita banteng kok, ngono to. Ora usah kabeh-kabeh kok njuk banteng. Ayo kepiye to? Ora apa-apa. Sing ora jos ngene. Heeh. Pokoke Gerajakan kuwi ya perlu lho mengko kuwi. Mengko nganu nek sariawan templeke nggon gerajakan lak mari. Apa dijahit sedhela ya ora apa-apa. Ditambal. Tubles apa ora? Aja deng aja kuwi meneh ah. Walat meneh aku ndakan. Heeh. Keplok-keplok ki ngopo, Jek, Mbak? Anu, oh paling arep nyanyi meneh isih semangat to. Keplok-keplok iki isih semangat, tandane isih semangat ya, Gong ya. Heeh. Semangat. Ki saiki, heeh aku ki bengi iki seneng banget. Lah ngopo? Aku ditunggone karo kakangku lanang. Sapa? Gadang. Oh iya karang. Wis le menyang wis kat nganu wae. Jam 09.00 esuk wis tekan nggon aku. Wis jam 09.00 wingi. Rebo wis tekan nggon aku. Terus menyang nganggo truk. Wes menyang nganggo truk melu truk pokoke intine. Mbok nang dhuwur apa nang ndi apa? Apa kejepit gamelan barang ya iso kok kae iki. Aku ki kok wis kangen ngrungokke suarane kakangku lanang ki ya. Ha iya kuwi kudu diduetke kaya ngono kuwi. Heeh. Kudu diduetke. Mung suwe ki ya kudu sing apik. Lah iya. Ning apik kabeh Gong. Ha maksud aku kudu pilihan. Kok kaya aja dimusuhke banteng nang ora nganu. Apa jenenge cakil karo budak glundung ya. Kayak karang saiki kuliah nang isi Surakarta. Wah iya, kok kowe ora nyusul rono? Ora oleh karo mbakku asem tenan kok. Maune iki oleh. Wong jarane, alah mongko meng ra tangi nek ngekos ngono. Apa meneh ngekos lah aku jane nek tangi iki tangi. Angger ana sing bareng nang kos kuwi tangi. Maksudnya lah aku nek ngekos lak bareng karo kae ngono lho maksudnya iki. Wes iki saya esuk iki saya kotor pikirane wisan serapik. Iya. Yo saiki Mas Gadang katuran minggah jumeneng. Nek aku kudu ngantuk pokoke. Oh, kowe wis nganggo. Ayo saiki yo. Ya siap-siap lho Mbak Anting, mengko nek kepilih ki nganggo voting ngene iki. Voting ki apa, Gong? Voting ki kaya pemilihan ki lho. Kaya wis rasa nganggo spot. Ayo nyekel mic lagi omongan. Iya aja duduk ngatekno. Men ketok bagus e. Mbok menawa mbok wedok nonton ning live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun. Wo wis aku dicek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Yuh, alah ngene iki sok nang gak. Ngopo? Apa-apa. Ya ngene iki Jebul yo medeni yo jebul. medene piye? Lek ning arep debok iki kok wondel lho, kene kok Kademen apa kok sasus-sasus iki? beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane Pak Dalang. Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok kuwi. Nganu nggih Mas, nyanyi ya. Bawa wae. Wah.
Ora apa. Ya ngajak duet ya. Duet. Iya. Ya milih. Senengku Mbak Anting mari. Ah, to kandhane kok. Tetep Mbak Anting nek kon duet ki apik dhewe ki Mbak Anting. Enggak lah, enak Mbak Lintang Kairo, Heeh. Mbak Lintang Kocorum. Nah. Dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru-kocuru ket mau kuwi. Iki uga ngerti. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit. Iya. Ora apa-apa kok. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngedrang wis kan. Apa? Ki Derek milio. Karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh. Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas Allah. Jan Mamas iki muga ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok Ninggal wasiat ora repan. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udut-udut. Nah. Lah aku keloro-loro. Ora kok aku kok. Orang guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Heeh, Lah puas. ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Ah iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Mbak. Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anting no lho. Engko ngompol. Kompolan kuwi. Wis. Ora. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ki bawa wae, bawa mawon. Aja. Bawa Mas. Duet no duet. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh. Iki request lho Mas, request Mas. Oh, Ding, requestmu, Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Sesideman. Sesideman. Seneng sing sidem-sidem Senengane kok. sesideman kok. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Nah, iki piye to kowe iki? Kon bawa kok malah makruk. Ngewel sikilku aku. Hah? Ngapa? Berapa apa? Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Langsung main iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Lho nek wong munggah arep ana wong munggah gunung, Dik. Lho. Heeh. Arep nyawer ketok. Ora kok kuwi mesti arep dolan-dolan sekitar kene iki. Mumpung. Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Loh balik maneh. Wiwitane Nderek sang kepik. Pekek. Nah, toh mulane sesuk meneh iki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepik yo. Anderek sang peke Apa yo priyo gabus. priyo bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe Bantara
kayung yun sadate ngisro tau senengane Ngisro ya Mas ya. Piye to? aku seneng kisro kok aku kok wong kok Selendang. Ya aku malah lali iki mau. Mesah dadi oleh ngono. tumbuh lah tutup ya ngene iki Selendang kuning Mas. selendang kuning gangengke siji hi kang saking ukir lah kuwi wis ditonton kok yo gangengke lurus ulat dine Lu ora ngisro to Ding kowe tuh ya wis yo ah nek ngegem kuwi wis ngegem marah-marahi to cebu marah-marahi senengane kok alah ih kowe yo gangeng swara kurang permono dene Swara kurang permono. iya, Ding. Tiah Sulistya. bijer Sing gendir meh kleru ya. Jane Pak ayo bijer Pripun, Mbah? ngincang ati ale bener aku wah Kleru. Oh iya berarti. wah jlong ding ding Kalau Mas Gadang kuwi lo marah-marahin no. Neng wasis angungrum angungrum marang bendoro tiasu Tiasulistya pijer ngincangake alis rukun Islam jan terus tresno sesideman Luwih becik patenono tindang perpisahan berjaga selistya tak riwangi samudana marang mula warga karawolan praputra. Ayo Mas Gadang yuk Mas Gadang yuk Liwatin sanging alis semang tak tandar ang landang rasane atiku sedadian wasling serius aku isih mampu
Urip ana utangan Nggih, sampun, nggih. Sampun. Wih, Mas Gadang anu requestnya Mas Gadang. berdiri lagi. Aku kon ngopo meneh, Dik? Wis tos. Yo. Gimana Mas Gadang? Pun. Ya, napa imbo malih Ah, bawa? kuwi Wis bos. senengane mbok kowe kok. Senengane pindho ta? Aku iki kademen lho ding iki ding. Kemulan. Adem. Nah, mulane beraktivitas, bergerak, joget. Heeh. Lah mau ora joget to Lah, ya? Rasake wong to wis. Olahraga malam, Mas. Nah, kowe Pikiranku terus nanti gedeng iki. iki nek yamene iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing ndak. Oh iya, maksudnya itu olahraga, joget, Ya. ngono lho Mas, Oke. biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ya wis sampun. Nyo, semuanya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin dengan aku, Dik. Tenan. Oh, iya kene. Nah, toh. Terima matur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo, le cah bagus lah, Cek. Bagus Ya, tenan. padha-padha Mas elek lho piye. Aku dunek kita bagus ya gleleng no aku no. Iya. Mau ora ae kowe. Ayo tak unggahke kene sisan malah. Kalucu banget lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omahke wah jan. Saisane. Tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sapa? Kae kancaku kan. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno. Kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju, mang puter niku. Wah. Wedi gawe wisan. Lah bare kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam piro iki? Isih jam. Wah, isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh. Ya. Tinggal penutupan. Tetep nek penutupan ki Nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ke. Duet ki karo Mbak Agnes. Bela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah? Oh ya berarti Mbak Eka. Terus panggah aku wae jane aku wis mau sengit aku. Oh, pasrah berarti oke, Mbak Eka dan Mbak Anting. Ya. Ya. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut mengko. Ya. Jumeneng ya, jumeneng. Yo kanca-kanca. Ayo para pesindet. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Weh lah wis ngene iki wis malah gayeng kok. Wila sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah. Hati-hati alon-alon. Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten, Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe.
Wis pokoke sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih ting. Malah main nih lho, Bu. Heh, Main nih lho. wis seben. Lho saiki kuwi dadi bandar. Bandar apa? Potok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. bener, sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gading? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Eh? Anyang-anyang. Oh ya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun ayang-ayang. Oke. Pengen Pengen joget joget. ketoke. Ayo Reteh joget. Kendang karo joget, kendangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh, nggih Oh, nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Sampun kae ning migunani Iya, ya. ayo kliak-kliak ngono Lah lho. iya. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kok biyen. sing ngenong paling tua. Tapi keren loh, tapi luar biasa. Ngece, anteng iki ngece. Jiwa muda ya. Ngremehke. Ngapusi. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Ora Hayo mesti. kaya Pak Parjo kenong. Iya. Peteng rasane ati kang ngandang sedih liya hanyawa aku kowe lakon katresnan kang masuk bagus aja ojo selek katresnan janjelan bisa menjauh. Arep meko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni najan dono ra bisa bakal tak joko yen durung habis mrengki tresno
Nggih sampun matur sembah nuwun.